셋! Apa kok? Tambangnya? Ya senggawe aja curing. Tuku maning, oh jijik teman. Kur senetok ya ki ngapa. Kesurun lah, kesurun. Hari cekawi. Anu ana barat ora ki ya wedo pasar. Terus ngadeg ngene sih. Semenang dhuwur ora gede ya. Ngirung kenang ya. Ini tuh dawane aneh. Ayo ya. Ngirung kontrak betah.